Mariono keparing maraswan ngabiyan koro atur panglipur dumateng para lenggasanipun budi dawuh pinimpalan saking panjenenganipun Bapak Ibu Sohibul Bed menika panjenenganipun Bapak Ibu Nurhudi lumantar kalian Laras Manunggal campur sari kula suwunaken widyawati saking Laras Manunggal menika wonten Dina Ayu iyani ahli urat Laras Manunggal campur sari. Wilujeng siang nak. Siang Sampurasun. Nggih, wilujeng pepanggihan kalian dulur-dulur saking Karangkedhik, warga Besan Sutresno ugi para tamu undangan para lenggasanipun ingkang rawuh wonten ing pahargyan siang punika. Saderengipun ngaturi lelagon semonggo salam rumiyin kersane tambah rinaket tambah tepang. Nggih, sadenipun kula Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ditepungake no, jenenge sapa? Nggih. Kepangaken nggih Pak Bu. Mangene kula yani ahli urat. Kok ahli urat ki urat sing di. Jadi kok nyanyi kok jadi ahli urat Pak. Nggih, mereka derek pangayu bagya karo sasana ki derek dedonga. Ngatene dongake sik. Kagem Mbak Nur Laila kalian Mas Rafli Azril Putra Ismanta keluarga bahagia dunia akhirat Mas. amin. Semoga pokoknya bahagianya sak donya dhewe. Enggal pikantuk momongan putra ingkang soleh lan solehah. Nggih. Nggih, iki Bapak Ibu ingkang amkati dipun dongake. Mugi pinaringan kawilujengan Nggih, bapakne namanya Bapak Nurhudi. Bapak Nurhudi kali Ibu. Nggih. Nggih, mugi-mugi tambah sehat, lancar, berkah. Amin. Ya dunia akhirat Pak nggih. Nggih, ugi panjenenganipun Bapak Ibu Besan. Nggih, Bu Besa. Apa jenenge? Salam ngono. Ibu Siti Wahyuningsih kalian Bapak Solikin. Nggih. Mugi berkah nggihipun bebesanan nggih Bu nggih, kang putra saged atut runtun bagya mulya selamiya. Nggih amin ya rabbal alamin. Jadi besan prakat bahagia. Wes saiki lek nyanyi lagune apa iki? Ini apa iki? Wah, ini saking pundi besan Pak? Saking Kulutan. Togo desa. Oke, kangge miyas ning sasana dipun aturaken panglipur saking Laras Manunggal campur sari ringgas lagune napa nak? Ninggal Katresna. Ninggal Katresna nggih lumantar saking Laras Manunggal campur sari ringgas atur dumateng para lenggasanipun. Semoga Mugi-mugi terhibur nggih Pak. amin. Iya
Matur sembah nuwun dumateng Bu Bos, Pak Bos, Bos Awel. Dilanjut ya Pak Mas. Loh, saweran blitir ki lho. Alhamdulillah. Suparno. Bapak Suparno, matur sembah nuwun Bapak. Punan. Ajen. Nggih, Berkah barokah, rezekine tambah kata. Agen. lah iki kok ngene arek yo. Matur sembah nuwun, Bu Arif. Matur nuwun. Agen. Dilanjut. Nggih, kalian menika dumateng Bapak Ibu pangabiyang pangarang keluarga Gembesan. Samangke kasuwun setunggal Bapak sawijining bupati derek Boto Pangestan nggih kaliyan temanten Sarimpit. Sasampunipun keluarga Gembesan mangke ugi dipun susul kalian keluarga ageng ingkang hamangugati. Nggih. Kalian nenggo kata-kata sami Boto Pangestan kaliyan temanten Sarimpit monggo dipun lajeng atur panglipur dumateng para lenggasanipun. Ayo diterusake Mas. Lagune apa? Lanjut mau. Ya langsung mau diterusake Mas. Terus Oke. Tinggal Kak Tresna tapi ingkang
digarap roti rancak bapak. Ingkang model seragenan kersane tambah gayen. Oke. Nah, wau niku terlalu kalem dadi ngantuk. Nggih Pak Kiai. Nggih. Pak Kiai nembang ki angsal to, Pak. Dari nyawiji nggih sawangke dipotong. Nggih, monggo setunggal foto setunggal nggih. Derek foto pangeston kalian teman-teman Sarempe dipoto kalian fotografer cantik menikah. Samangke dipun abadiaken momen istimewa wonten ing siang menika. Yaitu mata kata-kata kaneman juru ladi yang bobile sampun selamat baik hati semoga sinambi dipun ngaturaken ngedaken atur pasuboto dumateng para lega monggo. Semangat campur sari. Asik.
Matur sembah nuwun Deyani sampun ngaturaken pangtipur wonten ing siang punika lumantar kalian Laras manunggal campur sari ugi kasuwun dumateng pangombyong pangarah keluarga kebesan bilih sampun rampung anggenipun dahar kasuwun setunggal bapak sawit hilir gumanti derek foto pangeston kalian temanten saripit mangke kalajengaken keluarga ageng bapak ibu ingkang amogati ugi kasuwun derek foto pangeston nggih kalian beretangi para lenggah